jagat Dewa Bathara ya jagat masesaning Bathara kang linangku weladalah Dewi Siti Sendari kula wonten dawuh Kanjeng Rama ndak sawan pasuryanmu umel kucem rahnya maratani apa sing mbok pikirake nduk mboten wonten malih ingkang kula penggalaken inggih menika jodoh kula sinten Kanjeng Rama lha wong wis genah sliramu iki lak wis dilamar Raden Angkawijaya putraning pamanmu Arjuna nuwun inggih Kanjeng Rama ngantos sepriki dereng wonten ngarep dhateng negari Diwarawati Kanjeng Rama nembe wae rawuhe anak Angger Gatotkaca marak ngarsane ingsun matur yen to sesuk bakal ngiring kemanten ing Dwarawati aja kuwatir Siti Sendari nanging nembe wae ana kang gawe ontran-ontran sliramu dikarepake Nalendra saka Samudra Lungit kang aran Prabu Candrakilasmara kaya dening njaluke Siti Sendari iki meksa ora ndadekake tenane penggali ingsun banjur jeneng ingsun ngutus Gatotkaca ngerampungi babakan kang ana alun-alun negari Dwarawati wis dienteni wae Siti Sendari jeneng ingsun iki percaya marang Gatotkaca bisa ngrampungi perkara kang ana Dwarawati iki Kanjeng Rama ya pangapunten saderenge Kanjeng Rama apa nduk kula menika purun dawuh kalih sinten kemawon nanging kedah wonten srananipun kedah wonten syaratipun kula nyuwun bebana Kanjeng Rama jagat Dewa Bathara sliramu njaluk bebana apa kula menika kepengin sinten kemawon saged mbeta peksi utawi Garuda ingkang saged tata jalma kula purun dipun pundhut garwa Kanjeng Rama Sri Rama mawa sakelis Sang Lesmana mundi dawuh datang wali purnama dadi sliramu iki gelem dirabi sapa wae yang bisa nggawa peksi utawa Garuda kang bisa tata jalma nuwun inggih Kanjeng Rama sinten kemawon cinaosa panjak menika menawi saged mbeta tuntunan Garuda kang saged tata jalma kula purun nggih dawuh kaliyan panjak aja Panjang Dwarawati ku nakal-nakal. Kon ben mulih gawakno sandingan tok kon. Nah semboten panjak dalang nggih kula purun. Mas. Saya dalang. Dalang mulih kon kok digawakno batur malan.
Mboten napa-napa. Kok sinten mawon Rama, kula purun didhawuh sinten kemawon ingkang bageng iku mbeta tuntunan Garuda kang saged tata jalma menawi mboten wonten catriya pawongan kang mboten mbeta tuntunan Garuda kang saged tata jalma kula mboten purun krama slaminipun Kanjeng Rama. Yo, yen kaya mengkono bakal tak putus Gatotkaca karo utusan sabrang saka negara Samudra Langit. Mengko dhisik Gatotkaca. Gatotkaca kelawan Patih Gumbiralaya. Kula wonten dawuh Kanjeng Wong. Kula wonten dawuh sinuwun. Iya. Yen ndak sawang sliramu sak loron padha-padha sedine ora ana sing menang ora ana sing kalah. Ngene. Jeneng ingsun bakal nampa panglamarane Gusti Ratumu. Yen to Gusti Ratumu bisa nggawa bebana kang arupa Garuda utawa peksi kang bisa tata jalma kaya dening jalma manungsa, bakal tak tampa panglamare Gustimu. Wah, menawi ngaten, nuwun inggih, kula nyuwun pamit. Kula nyuwun pamit kondur dhateng Samudra Langit, kula badhe matur dhateng Gusti kula Prabu Candra Kilasmara. Iya, baliya. Kados pundi menika Kanjeng Wa? Kamangka benjang niku sampun siaga badhe iring-iring kemanten adhi kula Angka Wijaya. Laku panjenengan menika dawuh menawi Dewi Siti Sendari nyuwun tuntunan Garuda kang bisa tata jalma kaya dening jalma manungsa. Iya anakku Gatotkaca. Mangertenono Dewi Siti Sendari gelem dawuh karo sapa wae yen bisa nggawa tuntunan Garuda kang bisa tata jalma manungsa. Aturna marang pamanmu Harjuna dimen si Angka Wijaya ngolati ning ndi Garuda kang bisa tata jalma. Lho nggih,
Senika ngestokaken dawuh kula nyuwun pamit lan nyuwun tambahi pangestu Kanjeng Wong. Sing ati-ati Gatotkaca. Jiniro lingsir dalu gumuru swaraning jan mangsa wayang sinar ngoceng buki amung kepireng swarane pradana swarane manganyut anyuting sinikek ingkang lampanahan ganti kang winowus geger ing negari Dwarawati Dewi Siti Sendari purun dhaup menawi wonten
jalma manungsa ingkang saged mbeta tuntunan Garuda kang bisa tata jalma kados dening manungsa. Satria Pringgondani Harya Galukaca kautus menyang Madukara ngaturake bebanane. Patih saking negari Samudra Lungit ngaturna dawuhe nata Dwarawati Sang Sri Bathara Kresna ana ing ngarsaning Prabu Candra Kilasmara. Nanging boten kadya ing kelurahan Klampesira. Semar lawan Bagong Swawana besut. Tetembangan sak keluarga. Sri Uning Mustika Tumbang Tresna lan sadaya pati manakake wiratmaya kanggo prasadya anak durgati besut apa Makde? Mrini ya nak. Iya mo. Iya Makde. tresnane wiratmaya Sri
apa mo besut apa makde lereng sawetara iki wis wancine gara-gara cung iya mo makde lah iki awak dhewe iki wayangan gelar wayang iki ana endi iki mo iya awak dhewe iki wayangan ana dusun Ngepung Curamojo Kecamatan Pungging Kabupaten Mojokerto iya ana ing daleme Bapak Suwarno kelawan Ibu Naryati acarae apa iki mo nikahan rabi sing dinikahake yaiku Mbak Nadia Risti Fania kelawan Mas Ahmad Kamamin Mbak Nadia Risti Fania dan Mas Ahmad Kamamin iya ayo dipujekake para pamirsa sedaya paring puji pangestuti dumateng kemanten kekalih mugi dadi kemanten sing sakinah mawaddah warahmah amin mugi bisa anut runtut nganti kaken-kaken lan ninen amin lan enggal pinaringana putra utawa putri kang soleh solihah bekti dhateng wong tuane nang agamane lawan negarane amin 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 lan Bapak Suwarno sak keluarga mugi tansah pinaringana seger kuwarasan sedanten diparingi rejeki ingkang halal barokah lancar nyambut damelipun diuja sak tingkapolae tempun dimawon tansah kinayoman dening Gusti kang akarya jagat amin amin ya rabbal alamin nah awak dhewe rene iki sing andhek-andhek sapa mo iku Mbah To iku Ngakarnata iku wis langsung kate dibleng dikes nang omahe digawakno dhuwit sak kebok niku lho wis wah ya ndak berani saya Mbah sedikit-sedikit saja ben minggu dicukupi gak oleh gak boleh aku entuk dawuh saka bapakku Ki Wardana lan Suwargi Mbah Saiman dhisik kuwi nek panjer iku aja akeh-akeh separo cukup nggak boleh tadi aku gak wani gom oh iya lah terus survei lokasi nang kene yo ngono mriki lho Bah lah aku lho diceluk Bah karo Mbah Toy kenapa Bah mriki panggung itu mriki Bah waduh aku yo gek njero atiku amin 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 ngono diceluk Bah coba budale wis kok wae wis ngomongnya wakeh saweneng nyusuli tanda-tanda ngoten niku Mbah Toy enjane wong seni ku wis kudune ngono diseneng-senengno atine nek seneng atine nambahi umur ya ae ditungano panjang umur terus tahun ngarep iso nanggap wayang maneh wis pokok ono acara apa no nanggap wayang sapine mana ditanggapno wayang nek iso ngoten nah niki napa niki nggih tetep ngawet aku survei lokasi nang kene Bah jenengan beto apa sih saipun kula blengaken boten batu boten sampeyan maksa mawon kula nek re dhuwit ngoten niku nggih kudu nyawuk mawon nanging boten saking kula niku Mbak putrine niku sing beto yalah sing gawa sing wedok tibake kaya pun pinten kula tumbasaken rokok
Aku wae napa pun kula jagani tanten. Pae njaluk sing wedok. Enjene keuangan niku nek sing nyekel sing wedok iku rapet. Rapet. Saking rapete kadang wangel tukang tuku rokok. Mboten nek Mbak wedok niku wis juwa loman. Saniki apa dalang mboten pun jange mawon nek sadurunge pentas pun lunas. Mboten. Nggih. Wis ditungakno panjang umur kabeh. Lawan sing nonton, sing ditonton. Nah, niki nggih padha slamet kabeh panjang sinden dalang peniti tukang son. Kabeh pun slamet sing nonton nggih slamet diparingi rezeki sing watah halal barokah. Amin. Oh, ampun kesupen duwe rezeki tangkapno wayang. Dalange nggih dalang metal. Murah terjangkau. Nah, bengi iki ya barengan karo Mas Dono. Mas ya opo sih? Aku nek nang panggung ini nek lho bapak iki ya Mas Mardono. Pentas ana suci kono. Etan kono gempol. Wis barengan bagi-bagi rezeki wis Gusti Kang Akarya jagat iki ora kurang-kurang oleh paling rezeki mring kawulane. Ngono. Marang makhluke, mangkane dadi wong ku aja sambat, keden sambat ae, dinikmati urip iki. Ana gak ono dinikmati, sing penting usaha. Wong usaha iku mesti ana dalane, nemu dalan. Nggih, leres. Oh iya, Mbok. Aku gelekon pulang ngono gak tau pulang kono aku. Sopo mulang aku? Kon ngipi ketoke, Gong. Waduh. Aku sing tak ulangi besut, tapi aku lalian, Mak Dil. Wis ora dadi baya apa-apa. Nah iki ana sing wonten kang ngersakaken gegendingan teko sapa mo? Saking Sri Wulan atau Bu Edi Ngepung. Oh, iki sing tulisan iki ta. Haryono Tambakrejo. Setunggal wite kelapa serampat godrel jamong tulisane godrel ngene. Godril mo. Nah, aku wong Jawa nek oh ya tak tulis O, E ya tak tulis E. Maksudnya godrel ngono ya iso. Oh iya. Disawer mo. Disawer. Wah, lumayan ngono. Masuk ingu. Ya nang dipinangkani. Iya iya. Sadurunge ya direngeng-rengengi dhisik kono mo. Oh iya, Kong. Tole bakong lan besut ayo ngaturi panglipur marang pamiyarsa kembang biru sapa maneh sing ngaturi panglipur nek gak aku lan sliramu.
Wis saiki minangkani pamundutan gending niku wau panyunane saking Tambak Rejo Pak Haryono. Wite klopo serampat godril jamong wah iki gending peksan kabeh. Sing besan kudune bato mangtase ungon bato Mam. Bakar noto. Wow, lho, wah sing besan. Ayo bato. Njaluk Mbak Putri duwe kono sik. Ayo nyawer. Pun kuatir bangun, wong kula jagane wis. Alhamdulillah, lu abah. Nggih. Napa niki? Niki dimedle napa tunggal-tunggal? Langsung sambung menyambung menjadi satu ngoten lho niki. Nggih, niki urusane ibu-ibu niki. Ibu-ibu sing ndi? Nah niku sing awor panjak iku, Jut. Biyen niku nek wayangan ya ngono. Sinden panjak iku madhep nang kelir kabeh. Nek saiki ning pinggire dalang madhep ning penonton. Iku jenenge perkembangan zaman. Aku yang ngikuti perkembangan zaman tapi gak ngelalekno karo tradisine biyen. Oh, sing ngocoki pakem. Dadi sing sepuh-sepuh wis tak awerno karo panjak di pinggir kendang ngono iku supaya digawe contoh karo sing nom-noman carane nembang iki ya apa. Kadang ngono ya ana sing nyuntung ngantuk-ngantuke mo karo nembang. Iki sewa karo anu pas ngantuk-ngantuk. Ngono iku rame-rame di tangkapan nak. Nek laris dadi aja disemoni, aja dicacat. Nek sinden niku suarane pas gerok ngene iku. Nanti saya suara lho aja pinyek. Iku saking larise. Saking larise nganti entek akeh sing seneng suarane nganti entek. Ya. Nggih, monggo, Bu. Wite klopo. Wonten dibawani niku. Oh, nggih, pun monggo bareng kersa kula manut. Bawanane. Nggih, jenengan bawani. Temen. Dieng pendon rek lunga pasar dieng rebabe Rebabe sendon iku rebabe ketuk ningal tukokno payung muta
Iya, Kang. Mang witing klopo mandap ning godrel. Oh iya godrel. Godrel. Joko Telo. Ngawur. Ya. Mula dadi wong urip aja ninggalno wong tuwa. Aja ninggalno pinemu-pinemu tuwa. Wong biyen iku ilmu titen bisa dadi kasunyatan. Aja dianggep wong tuwa iki kuno ketinggalan zaman, Gong. Iya. Asale ana sing nom ya saka sing tuwa. Asale tuwa biyen ya tau nom. Ayo, ya apa? Kabeh iku wong urip ning alam dunya iku sing penting neriman. Neriman, sabar, ikhlas, kelawan bersyukur. Dadi wong iku aja serakah. Serakah wong ning alam donya. Kamangka jatah iki wis tinakdir dening Gusti Kang Akarya jagat. Menungso iku sarwa kurang kang dadi kebutuhane ya sandang, ya pangan, ya papan, derajat kelawan pangkat. Uga sifat kongkiren iku dadi sandangane. Dengki srei wis dadi sandangane. Kalamun ana sapada jalma, ana manungsa sing uripe luwih mulya. Dengki srei puniku gak oleh. Dengki srei wis mancing ring jiwane, kabeh-kabeh digaglak, kabeh-kabeh dirayah. Kabeh-kabeh kaya dikuasani dhewe, kaya dening awake dhewe iki sing paling bener, sing paling duweni. Gak oleh kok. Oh ngono, wis trimo paringe Gusti. Ya gak oleh serakah. Jatahmu, jatahku jatahmu, jatahku beda. Aja ngrayah jatahe wong liya. Nah, wis apal meneh karo nglatih nada itu. Jadi lagu wis. Nah. Nggih, terus niki kantun serampat kelawang jamong. Awe enak niki serampat niki sing nem-nem niki mawon cek rada anu kringeten titik. Jole hawane rada adem. Serampat dipesani terus mandhap jamong. Duku teklok. Nggih, monggo sing niki lenggah mawon apa digerakaken niki sing joget napa lungguh. Iki kalau dikon joget ora kon lungguh. Oh lenggah mawon. Loh, berdiri. Nggih, cek gerak nggih, cek rada kringeten. Gerak tangene tok ngene tok enggak apa-apa. Pokok aja sing goyang-goyang wiko sing ngebor-ngebor aku paling ngelirike ku gak konsentrasi aku kok wayangane penting. Aku tak ngadep iki bapak-bapak pamirsa. Iya, Solo diuber-uber sing ngempul. Bingung kabeh. Gorong wae nek papake gelang-gelang. Ya. Nah, proyek. Nggih, monggo jumeneng Mbak-mbak menika kalih dibeksani langsung serampat dados.
dapat ngono tuh wah kurang 350. Nggih, wis gampang ngono iku mbato ngono iku wis. Gopo wis. Iya. Duwike iku gak didekek dompet ngono, dikreseki Pak. Sampeyan ro. Duwike kresekan. Rasane ya. Wah, gak trimo dompet. Apa dompet niku, Bang? Kreseki ngono wadah-dadah. Dompete gak amet. Iya. Wis seneng marang keseniane. Iya. Wis kono, ayo. Njaluk gending apa meneh? Cik Yamini. Sore niki pun seneng-seneng. Lah wau. Bang, mengke dalange munggah jam 11 punjul ngonten lho. Ngonten. Waduh niku nganu Bato kedalon. Mboten napa-napa pun. Nek seneng tiyang mriki seneng nyawer ngono. Nggih pun. Dituruti sing duwe gawe ngono dituruti. Nah, iku mang wis langsung gak atik limbuk cangik, gak atik limbukan. Langsung perang. Langsung bos. Tadi gending-gending wis dientekno ki gara-gara iki. Ono, Kang. Oh iya, Mo. Lamang jarine ndalang dikongkon apa? Mulai jam 11 punjul jarine seneng nyawer Bato kok Kak. Nyawer. Yo sik talang. Yo. Nah, iki masih lah. Jambu alas. Nggih, jambu alas. Napa jambu alas nggih? Jambu alas kulite ijo sing digagas bojone loro. Ada kula ada semut dorong rondon duwe jembatan Ancol Jakarta. Iku mah jambu alas mboten jembatan Ancol. Nggih, monggo jambu alas dados. Oh, over. Seneng
alit. Nggih. Gelang alit itu berarti ali-ali nggih. Ngagemo aliku. Nggih. Gelang alit. Sing iso wigrak. Ding ding prak prak dene lumo loro jero lupat mo jero lu ngawur ae pesudi apa alit sampun dipinangkani. Iya, Kang. Rondo gantungan. Nggih, gedhak. Pokoke kene iki masyarakat kene seneng nyawer, seneng karo gending-gending. Iya mau kacuri mang jalukane gawe gending tok. Ya semono iku tandane tresnani karo kabudayane, si eling karo gending-gending lawas. Nggih, niki nyuwune kali Cak Domber. Cak Domber niku pundi?
duet. Ayo mas. Oh, duet. Request kalih Kak Dombe. Nggih, monggo Kak Domber. Ayo Mas, monggo. Oh. Wah, Kak Domber. Mas Domber. Mas Domber. Niki wau napa nyuwun napa? Rondo gantungan. Rondo gantungan. Oh, rondo gantungan. Rondo gantungan. Rondo digantung. Gantungan. Oh, gantungan rondo. Rondo gantungan. Matur nuwun, rondo gantungan. Mo, apa Kang? Awakmu iki jarine julukane iku dalang metal iku apa sih Mo? Dalang metal aku biyen niku Milenium. Ya. Rame. Biyen niku nek awan niku reguleran aku ben-benan bengine tanggapan wayang ngono. Dadi sing ngarani aku dalang metal ya kanca-kanca. Ngono. Lah bengi iki gak wayangan metal, mboten. Niki klasik. Klasik. Menyesuaikan tempat. Awakmu jarene mari wayangan ke Belanda mo. Iya tahun wingi Gong. Wayangan nang Belanda iku ya basa Jawa. Enggak, bahasa Inggris. Ya iso awakmu maca nak. Ya iso latihan. Oh iya. Piro mo tanggapan nang Londo mo. Ya wis ya sakmono lah, Gong. Niku engko nek tak sebutno nominale ibarate 20 juta ngono kan ya gak etis aku. Oh, sakmono. Tapi proses sing entek tak gawe latihan niku lebih dari 30 juta. Nah, iku dadi wong iku gak ndelok, "Oh, bayarane iku rek enak, larang, gede." Gak ditilok prosese kebutuhan iki ya apa wirawirine enteke. Sing penting pengalaman. Pengalaman. Yo pengalaman.
Ya wis ngene ku. Apa? Kabudayane awak dhewe dikenalno meneh nang mancanegara. Iya, Gong. Mangkane saiki sing gelem nonton wayang. Nah, mulai ku iki ana lagu judule Ola Opo. Ola Opo kuwi apa, Kang? Ola Opo penuh geger karo kanca. Oh niku. Iku ngawur ae, iku nonton wayang. Iku sing ngripta iku pepundenmu, ya Kang Masmu Puguh. Saka Gresik. Aja mbok rubah-rubah judul iku. Ya gak apa-apa, mau ngene iki kan intermezzo. Jut kon ket mangop meneng ae. Aku gak dicak omong. Aku godhok. Ya wis saiki bagianmu njogeto, njaluk sinden sapa? Aku njaluk Mbak Tria. Gendinge yaiku mang Sinon Siwa. Apa Sinon Siwa iku? Nonton wayang. Oh nonton wayang. Setrume apik nak. Nonton wayang iki Mbak Tria sing saking Surabaya. Nggih niki kalih duduk manis napa berdiri? Kali terserah manut pun. Kula mboten batasi berdiri apa lenggah mawon. Lenggah mawon riyen nggih. Balesen ngono iku. Irung mulo ndangak. Rendang. Rendang iya. Ya erung dicuntang. Nggih, monggo ben dipidhanaken pamirsa. Ngepung. Bola tulang nggih, Pak. Wis, wis. Diam. Tak nembang-nembang iki marang ludrukan iki, Mbok. Diam iku baca meneng aku pada kowe. Kurang ngantuk wis. Aku meneh nek buyar narep singitan aku digoleki sing kegong tok aku. Lak ngojek kumpul lak. Monggo pun. Tumuteng pundi Mbak Tria? Dan mereka lho. Pas habis ini. Iki apa iki rek? Markeso ngomong ae. Nonton bebarengan oleh jejer gak oleh senggolan suarane anak wayang sajake enak
nonton wayang wis den aturake. Ya aku pengin menawi mboten wonten ingkang ngersakaken gending-gending kula taksih nyuwun caping gunung Jelengking. Caping gunung Jenggleng nggo kawong ngantuk suasanae cek gumyak. Oh iya. Yo. Dirut kali dari yang sana siapa Mbak? Mbak Puput. Jangan ganti-ganti nama ya. Oke. Kalau ngomong nopo sih Mbak? Mbak Puput. Anggen Mbak Pup. Nurut. Nggih. Mundura tak jengglenge ya Pak. Singat nih nggih. Nggih, singat. Gerak. Hus. Nggih. Apunten nggih. Saben bengi nyawa Niku cengkok pundi niku? Oh niku cengkok kampelan niku. Monggo. Aduh. Siapa sih? Danu. Awas jeblok. Boten aman. Oh, mboten nah. Ngeten. Oh. Nek jebloke ning pangkon gak apa-apa. Yen memaca mengkara Janur rek. Rada meling sithik. Misli. Nggih, drame no bus ngono betul. Bus. Bareng ngene iki jenenge Jo. Boten. Jonggrang. Nggih. Sorry lo sing heboh. Lah, iko. Merdeka.
Mboten parianan iki. Oh dereng. Dereng. Oh, akas. Sudah aling-aling. Panas sudah aling-aling. Yo, carane Pak Dalang ngono. Ajak ngerusui ae tapa. Se ta, se. Panas trek gandeng momotan tebu nek gak dijemben ra iso mlebu harus klarifikasi. Nah, tolong dijelaskan. Niku anu niku lho napa? Ape niku lho susu. Napa? Os kakian. Oh, pas kaki. Keliru sampean. Nggih. Kira kan mboten dijembeng kan mboten saged mlebet. Nggih, tunggale dompet lah ngonten ya. Nggih. Mboten dijembeng ayo. Nggih ta? Nggih si Dune ayo jarno gak dijembeng. Si Dune ak marep mari. Bae guyu lho. Nggih, Bato. Bato. Bato mboten Salah jembeng. guyu tok Bato. Kresekan Bato. Panas sudah aling-aling cepet gunung sampai bawah. Gak enak danu jembok aku. Lah aku ngenteni kono tak pasno. Mie ayam Empun mau entek remangkok. Oh nggih, wajan dayoe wong beledak. Bludak. Wis. Oke. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Nggih. Badah. Apa ya? Masto. Wah, aku aneh. Ngapunten nggih, Bato. Nggih. Nadyan weton. Nadyan weton. Sarato.
Kong apa mo cut iya mak de tak kira wis cukup nak kegendingan iki mau muga-muga iso nglipur atine para pamirsa sedaya. Oh iya iki kaya rawuh bendaramu Angka Wijaya Kong. Oh iya mo ayo diparani mo ayo Kong. Apa Pak karya atau ning Klampis Ireng wae. Oh iya Pak.